wong ngamayang swalaning putri warang kang mangayut taluding Joshua sarawingan dijulianing peratapan saka lima kakangmu iki ngetulake pembangki marang adhiku sing tak tresnani adhi sing kuni. Iya kakang Durna tak tampa pembangkine kakang Durna ya mung rasa balen pangastawaku tumuli gage tumarapa marang kakang Durna. Ya Di wis tak tampa dadekno bunga banget apa bener kaya mangkono adhiku iya kakang pancen ana bakat banget kuwi gatine mula tekan kuwate ngarepan iki mono sajak semugita sajak sumangka pangawak bojo dene tekaku iki mono ya ora izin tekaku iki mono saka praja ngastina iki mono ana salah sawijining gawean ana salah sawijining pakaryan kang kudu tak